Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayi kula pinjem montoren jenengan nggih. Oh alah. Macah. Oh alah. Lho yo, wong tenan to aku mang oh alah apa sing keri ya kuncine bayi. Oh alah iki lho Mas. Jenenge wong lali. Urung urung pikun gur lalinan nggih pemirsa nggih. Wong pikun mbek lalinan ki yo beda lho, Mak. Nek pikun kan huruf P awal P, nek lalinan kan huruf P awal L. Tak healing pemirsa. Pun Mak Jah, matur suwun. Healing bersama Mak Jah. Mbak Lina ya. Mbak Lina monggo. Mak kuwi mang putrane anu Mak. Jenenge Kang Mul. Iya, Mak. Kuwi mang sing lugu ning ngisor. Sopo, Mak? Oh. Iya, Pak. Kula tak liwat, Pak. Aku ndek mang bar ditelepon Indah ngomong ngene, Bu, kon ngewangi milih Mak Jah. Jenengane soalé ora iso milih. Sami ge. Nanti pun izin Mbak kula damel video. Mak Jah ki malah apik-apik Mak Jah. Niki Mak. Tapi segini anu 25 kok. Mboten sing 20, sing 20 Mak Jah. Sing 20 sebelah mriku. Heeh. Oh niki teng topone Bapak Haji Nandong. Nika nggih nikono gede-gede Mak, tapi iki Mak apik-apik Mak. Ngono. Aku ya, iki 25 ya. Aku sing 20 ning kono le. Iki kembar ki apik, daun iki apik nek jariku. Daun-daunan iki. Iya, apik. Nek iki biasa ngene kotak. Bang. Iki model iki. Endi pemirsa nek apik kabeh, Pak. Pak Silo apik kabeh iki, Pak. Pokoke butohe sing ukuran 20 ya, Mak ya. Iki yo apik, Mak. Iya, niku terbaru. Oh, terbaru. Oh, niki. Kok dadi wong ketok mbak awake dhewe juga iso ketok ning landing jemuran ngono tak burene. Iya, iki yo jos. Nggih, Mbak, niki nggih jos nggih, Pak. Ayo, Mak, sampean sing pengen ndi, Mak? Yo nek aku yo apik kabeh. Iki yo jos, iki yo jos. Napa sing iki? Sirik iki enak endi enak iki sing apik sing endi sing seneng sing endi sing pas sing endi sing pas sing iki. Oh iki ya wis iki tok. Ngene Mak. Heeh gak apa le. Nggih niki Mbak, nyuwun 45. Nyuwun 45. Nggih. Saged dikirim dinten iki? Oh nggih. Nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa Mbak. Nggih. Iya Mak, sik Mak iki apik Mak. Iya apik kabeh, Mbak. Iki rupane ngene ya Mak ya. Iki rupane ngene. Iki ki yo daun-daunan lho Mak. Iya. Iki daun-daunan yo apik. Iki bolong-bolong. Nggih Mbak niki mawon, Mbak. Nah, pun. Ayo bayar yuk. Iki yo apik. Iki tapi sing gede-gede. Toko bangunan singgah mata iki punya Bapak Haji Nandong sing terbaru. Iya, Mak. Kira gak apa-apa, Mbak. Iya, Mak apik ya, Mak ya. Iya. Pak emang yo napa, Mak kuas? Enggak, kuas itu gas Mak. Iya, apik ngene iki yo, Mak ya. Iki dinggo apa iki? Apik ngene. Dinggo ning tekan ngono kuwi. Iya, ning ngarepan ngono iki lho. Walah, Mak Jah, iki, Mak. Bak mandi Mak. Iki apik-apik Mak. Modele saiki iki batu-batu sing dienggo nganu Mak. Dalem Mak, nggo ngumbah tangan. Nggone anu kok Mbak Linjen anu kan bisa ini. Coba ini. Oh iya Mak. Iya, modele apik. Nggo ngumbah tangan. Iki Mak, iki batu alam.
Aku mari yo lagi rene mak ja. Walah enek api-api. Iki tinggu anu mak yo hiasan go depan yo mak yo. Nek nggone omahe wong jos-jos ngono kae lho mak. Walah. Nggone Mas Dimas si bolong mak modele kuwi lho mak. Sing kuwi lho mak. Ya kuwi lho bolong kuwi lho Mas Dimas kuwi. Aku sing kaya ae. Wes. Iya. Yuk. Nek batu-batu alam. Iki sing diingi sampean numbasno kae yo mak yo. Bopen. Nek watu-watu pemirsa. Dinggo ngisore kembang-kembang ben ketok unik ngono. Oh, walah. Atas nama Intan, Mak. Iya. Taman karo lapangan. Mak, cowek, Mak. Coweke pintenan, Mbak niki? 45 Mak iki watu asli. Ulek-uleke. Kuwi nek sing dinggo ki lho Mak, tuk ngono ku lho Mak. Genteng-genteng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya Allah. Dapat tironan lagi dari Mbah Rup. Ki mang langge tangi pemirsa. Minumannya jeruk anget loh pemirsa. Jeruk anget dari negeri Jepang. Dari negeri Kendilan Betul. Menunya apa saja Dok itu bancaane Dok? Enek mie kering, tempe, endok. Enek endok. Walah wis iso mrepiyu ya Cah. Bu gak mangan? Urung pengen nih Dok. Aku yo lagi pengen keringan kaya Intan ngono kuwi. Mesti garing-garing lho. Ora nganggo sayur. Sayur yo eneng. Mamak iki mang yo. Konggone mamak iki mau sayur tempe diasem-asem iki mau. Nanti sore kita nanti sore. Iya. Maem jangan lupa berdoa. Kuwi nek kunciran wis mulai ngono neh jeprik. Kayak kemoceng, kayak sulake ibu kuwi toh. Ngono nguncris ngono. Padahal ingis dikandani ibu nek kunciran kuwi sisiran sing rapi, terus lagi dikuncir ngono. Enak. Alhamdulillah. Terima kasih untuk Mbah Rup. Esok mang konggone Mbak Dila. Mbak Dila iku kakak Mbak Ipa. Mbak Ipa sekarang kan wis kerja ning Cepu ya, pulangnya sore jarang ketemu. Makanya kadang pemirsa, Bu minta itu di vlog soalnya kan Mbak Dila kan yo kerja, kadang yo tidak jarang ketemu pemirsa. Sing satu nih Mbak siapa ya Mbak Arta, itu juga kerja jadi guru juga jauh, rumahnya yo jauh pemirsa. Ya sajane yo pengen tetap ngevlog silaturahim, tapi kan karena ada kesibukan masing-masing. Dan Fitri alias Pidit kerjanya di Semarang. Di Semarang. Aku sampai kangen nih Mbak Fitri. Tapi agak mulai-mulai. Orang mulai nek kangen Fitri yang ngingeti Mbak Sri ya, rupane ya mirip Mbak Sri. Mbak Sri ki ibuke Galang. Walah maksudnya waki ya nek gak telas engko. Wis datang roster kan, kompor. Roster. Mak Jah suwun ke minuman. Oke. Rosternya di kotak-kotak ngono ya mak carane ya mak ya. Nggih mriki mawon mboten napa-napa. Lah nggih. Roster. Dia kemauan Pak mboten usah dilepas. Oh atas. Bismillahirrahmanirrahim. Roster datang. Pak Siloki tumbas semen karo
kompor. Itu masih sisa. Banyak yang pundi. Oke. Tunggu nih puku. Oh, anu mak soapan mak nilii haji mak. Aku yo manut pokoknya dijak soapan manut pokoknya. Atas pak Oh carane dikeranjani ngono ya mak ya. Tak kira siji-siji ditumpuk ngono. Monggo unjukane pak. Nggih. Gak kayak isar ae mas. Isar ya mas. Nah bismillahirrahmanirrahim. Nah. Matur suwun nggih Mas nggih. Nggih alhamdulillah. Mengkane sampean ki dikon ngejak indah megake aku ki nek milih ki bogang. Ibu ki elek nek milih. Ngejak makjah. Iki jenenge roster. Iki lho kan kene lho, Duk. Engko dikeki roster ben kok iku klambine Intan gak ketok, jemurane gak ketok, ngono ya. Dalem dipasang pae. Wis selesai. Nggih, monggo. Roster. Matur nuwun, Mak Jan. Simpen nek dienggo. Apa, Duk? Roster. Iya. Nah, iki kompor Intan ya datang kompor. Terima kasih Mak Jah, Pak Silo, diambilno Pak Silo ki mang. Trene ah, Duk. Iki lho. Kene lho, Duk. Pak Silo ben ngebarno iki sik, Duk. Mak. Iki. Mengke kan pemriki nggih, Mak nggih. Kok nek kono mriki. Nggih. Niki mengke mbah dundurno mbah piye? Dundurno rene ya, Mak ya. Iki kok nek pas digo masak ya ditekekne njaba. Kok gak masak bancaan tok nang jero. Nggih, betul. Niki kan digunakan nek pas udan ngono ka lho, Mak. Darurat udan kan teng jero. Nek mboten dikek njaba mboten napa-napa. Nggih sementara diplagrangke mriki nggih mboten napa-napa. Pilihane Mak Jah aku jas cocok. Jarine Mak Jah iki pas, Mbak, nek dienggo masak-masak. Adang. Nah. Gede ya, Mak ya. Terus dari segi ini betul pengkoh ane dia 6 enggak 4 jadi tumpangannya ki 6 ngene ane ki 6 Mbak pokoknya ngene segini ora 4 biji iya piye Mak iya kata 6 Mbak kuat deh lebih kuat Mbak Jun deh ngono ya Mak ya iya lah Mbak marep ya megrem ya megrem terima kasih Mak Jah di koran iya. Lah. Oh, koran biasane ya. Diresik. Wes, ki nggone putra ya sungguh ya, Pak. Gawekno panggon Intan pemirsa. Iya, Mak, bener, Mak. Paling nek aku menek ngono ki mok tak lapi ngono tok. Wis piye ya jarang-jarang ya, Mak ya. Diresikno pake. Tetep Mak lho resik, Mak. Suwi Mak pengen duwe iki alhamdulillah kesampaian. Dijak Mak Jah digoncekno ki mang pemirsa matur nuwun Mak Jah ya Allah. Sing gedhe kembar gone Mak Jah iki. Dadi nek kembang-kembange ngene iki lho pemirsa. Kembangnya warna pink-pink. Iki diprotol ya iso ya Mak nek ape diumbah. Eneng gambare kembang lho Dok dah ki lho dah didono tan. Gambare kembang. Wes ya Tan ya. Nek nggo bancaan-bancaan tirone Intan wis masak ning kene ngono. Gase engko njaluk bayi. Gase njaluk bayi. Nggih, Pak. Lawange ya wis digawe cantik. Iya. Lah boleh Mbak Ita kan masih baru Mak Jah kan udah bertahun-tahun. Tapi kan awet, Duk. Iya, ya Mbak Ita ya. Mang bakule ya cerita ibu jarene malah wis 10 tahun lho tan pakai. Oh. Mbak Diana. Paling semenjak bulan ini. Iya ya Mak ya. Lanjutkan. Ini kemarin wis dipeseni Bunda Dewi untuk godhok teh kambojanya nggih. Wis adem ya Mak ya. Wis dikeki gula sesuai
Kongkonane Bunda intrusi. Ternyata mang anu mak jirene pemirsa kuwi mang jenenge pelet, Mak. Dinggo mancing. Oh, berarti ya Allah. Dinggo mancing, Mak. Nek deleh ning ndi atik ngantek diewer-ewer tikus. Ya iya ngono, Dek. Ya Ngono adike. Kok didadekno sitok digede. Mang, oh iki coronge, Mama. Gak iso. Gak sanggo corong, Mak. Ketoke anu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Adem tenanan. Ini lodongnya lodong beling pemirsa. Lodong beling ini juga lodong beling pemirsa. Wes. Pas ya, Mak. Luwes saiki. Wis kok diombe sing anu, diombe sing gawe. Iki ketoke wis berlapis-lapis sih wayahe ngene lho, Mak. Cara mono wayahe ganti neh. Maksudnya ndekne dijukuk terus anyar neh ngono. Lodonge anyar neh kaca. Dadi kan pancen ndekne Kamboja kuwi kan manak-manak ya, Mak ya. Ndekne iki manak. Engko terus dianu manak neh, dileh, manak neh. Iki tinggal diombe sing galek ya. Iya. Sampeyan apa pesen es jeruk apa es teh nggone Mbak Lina, Mama? Tak ngombe sik bae mana, Mbak Wi? Mane-man. Gulane gula asli kok. Lah wong Dek Dewi yo cerita, kuwi iki nganu, Mbak, nek digawe legi kuwi engko ki anu ceritane wis jamure Kamboja kuwi engko nyesepe gula. Kuwi engko terus dadine teh kuwi rasane legi kecut ngono ya, Mak. Ya kemana ya lho ya, Mbak. Aku wis dijajali, Mak, ndekane kae. Memang sampean pilih kulkas ya, Mak, sing wis adem hasilnya mang ya. Wis. Minuman segar. Nek Dik Dewi gaweke Kamboja, nek aku gawe anu pemirsa jahe, kunir, kayu manis. Terus kadang yo tak kei tumbar, terus karo madu, karo jeruk nipis. Banyune molak-malik tak sok terus tak tutup, tak ombe anget-anget kuwi angger esuk, Mak, aku ngombe kuwi. Engko bengine sikil tak koyuk. Enoki ku lho koyoke. Sih mak ngukur anu kok. Ngukur apa mak nek ngarani mang? Ngukur apa leh mang jenenge pemirsa? Apa lah? Oh iya pelet mang. Iya mak. Apa mang roster? Iya mak sampean teleh mak. Wes ning kresek mak. Iya. Iya mak. Ya, iki gedange Bunda Dewi pemirsa, kematengen, dikukus apa digoreng apa dikik bolu, apa gawe rasane awake kok piye ngono lho ki pemirsa, rumba-rumbu kaya piye katisen boh, kira dipasang ini roster iki, wis datang roster mau, modele bolongan papat. Diukur-ukur. Mbak Endah bar telepon tan. Lah mang jarene tuku roster ndi rupane ngono. Terus tak dono. Tumben. Pilihane kok apik, ora bogang. Paling sing milih makjah jare. Iya. Dia wonten sing bentuke daun-daun. Bayi niko langsung nyandak sapu mboten sanjeran perintah. Ya Allah, Duk. Dek mang Yumarni rene nduk jarene. Isuk mang rene. Kondo Mbah Yi mending ngene. Anu, Bu. Nggih, monggo ayo. Mergawe ning cepu. Iya. Sakno, Nduk. Yulas. Yulas kono main gaduh kancane Ibu SD. Suamine meninggal, Nduk. Rondo sam golek pangan dhewe.
sing lanang loro ning rumah sakit terus meninggal. Lorone pokoknya ya loro ngono terus digone rumah sakit terus meninggal. Kangkus. Wes untuk para rondo nggih, semangat mencari nafkah, rezeki sing halal. Mugi-mugi paringi sehat. Numpak sepeda ontel, Dok. Dek Mang Yumarni rene, aku prai gak nyapu, tapi aku tetep kayak duit ya ngono. Terus iya. Yo maksudnya ki nganu pemirsa. Yo konsisten, esok gak nyapu, tapi engko ngenteni nek wis pirang dina engko rene nyapu. Makasih ya Dok ya gak di kongkon ibu wis nyapu polahe dhewe. Kuwi iki ceprutane nganu Dok. Apa jenenge menggik ora iso wah sing bener wae iki. Kuntret-kuntret ngono lho pemirsa. Oh. Bu, ular. Ular apa, Dok? Ingat ya. Bismillah. Ular. Iki ular e. Iki ular. Aku mbok kene mang. Yo. Mbok plotos dhewe. Delok menekno. Buka. Mboten kok. Mboten ten ular e. Nyamam. Wis tak lapi wis. Aku tak jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Cokot sithik tak lapi. Wis. Nek nyapunya manis. Ora nek ulere nduk alhamdulillah tak ombahe. Lanjutno ya. Buke tak nyoteng Pak Silo sedikit. Iki mang wis akeh wis entuk 20 menit tok e. Nggih pun pemirsa, demikian nggih konten. Awakmu ngingeti rene cedak jambu kena tanggo thumbnail. Nah, madhep rene. Ngik. Madhep ibu ngik lah engko kena tanggo thumbnail. Demikian ya pemirsa konten siang ini, doa terbaik untuk jenengan semua siang menjelang sore deng. Semoga yang sakit yang paringi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan alhamdulillahirabbil alamin. Tan ya Allah Tan kuwi koko sing ngopi lak yo kaget lah intene kiki nek gebres nek ngono ketutupi sak ngono lho. Kok iso ngantek ngaget-ngageti wong ngopi. Engko mbok buak ning tempat sampah dhewe kono ya, Nduk. Nggih pun pemirsa, semoga sing sakit dan paringi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh-saleha. Terus mohon maaf seumpama ada salah kata dari kami yang kurang berkenan di hati jenengan. Semoga jenengan memaafkan kesalahan-kesalahan kami nggih pemirsa. Kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cusno, Nduk. Ya, cus. Ya. Mbak Lina. Bayi karo sapa, Nduk kae? Tak tinggal nang guri ya. Tak nyoteng Pak Silo saiki ya, Nduk. Jambu bayi. Amek nang jambu. Nggih. Manis bayi. Legi, tesek kok bayi. Pas azan, selamat menunaikan ibadah sholat asar.